Gemilang. 6,8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nuwun kula nuwun. Sugeng dalu para sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih kalian kula sakadang. Ingkang dalu menika sampun siaga malih badhe ngaturaken tembang-tembang macapat lumantar giaran Arum Dalu. Arum Dalu menika setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi. Mligi ingkang wonten kepok singgolipun kaliyan tembang-tembang macapat. Kagiraken kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 30 menit ngantos dumugi tabuh 10 saben-saben dinten Senin malam Selasa lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Dalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Munrilan. Para pamirsa, bilih dalu menika kados padatan kula tetiga wonten Bapak Sigit Widodo, Bapak Haji Sugiono. Namung Bapak Sigit ketingalipun nembe kirang sekeca sariranipun mila nembe sawetawis medal. Ginanjar flu Nembe kaparingan ganjaran watuk kalian pilek. Namung kepareng kula manggi kadang kula ingkang setunggal rumiyin Bapak Haji Sugiono. Assalamualaikum Pak Haji. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Mas Haji nggih? Alhamdulillah sehat ya. Wong wis ngemut kalender nggih. Yo ora krasa kok ya wis. Nggih. Nganu nggih ya wis. Niki kopiah wis asli. Ngaten nggih. Estu wonten dalu menika kula raos bombong lan bingah sanget. Saged sowan malih wonten ing studio Radio Gemilang FM. Saperlu napa nggih? Nggih uri-uri ngestantunaken budaya ingkang adiluhung wujudipun Sekar Macapat. Nggih. Iki karena Sekar Macapat nika estunipun nggih budaya ingkang napa nggih? Estu nggih adiluhung kalawan adiluhung lan ugi wonten ing cakepanipun kathah ingkang ngemu wewarah. Oh nggih. Pitedah pamela wonten ing mriki kanthi macapat menika astu saged kinarya wimbuh-wimbuh. Nggih pangertosan mugi-mugi sagung para miharsi Radio Gemilang FM ampun napa nggih. Jeleh nek jeleh iki basane Jawa napa niku? Nggih ampun bosen-bosen. Bosen-bosen mirengaken karena menapa nggih. Iya ge hiburan, iya ge tambah pengalaman. Karena mila ingkang dipun sekaraken menika ugi tilaranipun para wasis ngaten nggih Bapak Haji dados saestu ngemot setunggaling wewarah kala wau sampun dipun ngendikaken tumrap bebrayan utaminipun lajeng menika menika para putra-putra anem putra nggih nderek bingah menika wonten ing Kabupaten Magelang menika saben taunipun sampun dipun wontenaken Patemboyo Macapat lomba tataran SD gitu SMP lan menika saged damel napa nggih dudutan more ing samangke putra-putra niku ya ben kenal karo macapat seneng karo macapat nggih sesuk kados panjenengan lan kuasane nek dong gendong wayahe dicerewat direng-rengke tembang macapat suwe-suwe kaya bocane iku meng napa mengingetke mbane turu sesuk kok turu niku pun kelakon kula Mbak kudu kula sintil dhewe rewen mawon kok gendong kok terus tak tembang kok nggih ibu tumbane ya tembang kok bocah kok terus liya-liya turu ngene iku wonten nggih para kadang mugi-mugi saestu kawilujengan kabagas warasan menika tansah sinuksma dening para kadang sedaya. Lalu menika satemah saged nyawiji kaliyan kula wonten ing giaran Arum Dalu.
Arum dalu menika ugi kagiaraken lumantar kanal YouTube panjenengan saged madosi wonten ing Gemilang FM official utawi wonten ing Radio Gemilang FM. Para kadang kados padatan ingkang badhe kula aturaken rumiyin nggih. Monggo niki rekom. Oh, monggo wis iki. Di aru-aru dhisik mangke ndak lah. Sawetawis radi klerek-klerek anggenipun ngendika ngapunten kula kala wau medal sawetawis. Menika karena menapa nglampahi kewajiban. Oh, menapa menika? Watuk. Watuk. Kewajiban ingkang mboten saged dipun suli menika. Tur menika kedah dipun leksanani wonten ing Jawi. Niku mboten kewajiban Mas Gen. Iya. Tongkonane wong lurah jero niku. Kula mangke menawi wonten ing salebeting acara rondalu menika kok kula teka-teka medalnya ateges badhe nindakaken kewajiban malih. Kok ya ling gawe ukara iki kok ya iso. Terus sing dawuh iki wajib ki sapa? Niku nek carane kok refleks jero dikongkon lurah jero. Para setresna saderengipun kepareng kula aturaken rumiyin kinarya murwakani ninggih Sekar Mijil kalih padha drenging nala nyuwun mring yang witi mugi karaya amrih kasembatan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji kunjuk menyang manon ten reksa jem setan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki iso rahayu. Amin. Mila saben-saben kula rampung ngaturaken Sekar Mijil kinarya pambuka menika lajeng Bapak Haji padatan sok ngamini. Karena menapa para kadang kalih padha menika cakepanipun ing menapa nggih ingkang dados ujubing utawi kersanipun ingkang ngripta menika Sekar minangka panyuwunan. Murih Giaran Arum Dalu
mliginipun menika saged tansah rahayu lajeng-lajeng langkung malih menapa malih menawi maca pat menika saged tansah rahayu syukur saya ngrembaka ngaten ta menika Bapak Haji. Itu pangajabipun kula tetiga mugi-mugi niku saged ngrembaka lumantar para siswa lan siswi tataran SD ingkang sampun saben taunipun dipun wontenaken patemboya utawi lomba. Para pamidanget wonten ing dalu menika arum dalu nderek mangayu bagya nggih wontenipun tunggaling prastawa gati utawi nderek mengeti namung dereng dumugi wekdalipun tegese lak ya mangayu bagya mapak ngaten nggih Bapak Haji. Amargi menawi nginjing pas pitulasipun mbok bilih awakipun piyambak napa sumene utawi prehi. Ngaten. Pas dinten tanggal abang. Namung menawi para menika senajan tanggal abang malah upacara menika. Nggih menika kedah. Nggih dados wonten ing dalu menika ingkang badhe pun aturaken mengeti kamardikan NKRI menika. Ini wonten ing dalu niki utawi wekdal menika sampun pengetan kaping 8 sampun cekap lami nggih. Namung ingkang sawetawis dadosaken kula menika radi kecuwa karena lajeng Bapak Sigit ingkang badhe ngaturaken sekaripun kok lajeng nembe watuk menika Bapak Haji. Nggih menika nganu gentosipun niku napa ki apa paraga nggih. Paraga Paraga Tama menika. Paraga Tama. Mila paraga muda. Nggih. Pun monggo Sumara lajeng kula aturaken rumiyin dhateng Bapak Sigit monggo kados pundi kawicaksananipun. Estunipun kula kepengin mirengaken ngaturaken sekar menika nggih ingkang binabar lumantar sekar pangkur. Pangkur nggih. Nggih. Nggih wonten pangkur lajeng ugi wonten sinom ugi wonten pocong lan ingkang pungkasan menika wonten kinantrian. Ngoten nanging menika kala wau dipun menapa dipun kethik kalian Mas operator. Nggih. Dalu menika kula mboten dipun keparengaken nyekar. Oh, karena menapa menika? Karena mungkin ndak bola-bali netepi wajib. Wonten Jawi. Nggih, monggo manut. Iki cumiran monggo. Sak kamat-kamat. Inggih para kadang kepareng kula nyuli nggih karena mila Bapak Sigit saestu swantenipun boten medal. Lan salajengipun monggo panjenengan ing samangke saestu dipun tenggo-tenggo dipun antu-antu paringipun panyaruwe utawi kersa nyawiji lumantar nomor WA nggih saged panjenengan nutul-nutul nomoripun menika 081 578 968 968. Panjenengan saged kintun-kintun utawi senggol-senggol dhateng kadang sanes. Utawi mbok bilih panjenengan ingkang kagungan nomoripun Bapak Sigit utawi Bapak Haji Sugiono lan kepara ugi nomor panggilan kula menawi saged kanthi japri ngaten. Para pamirsa, kula aturaken sekar pangkur. Tintinganipun kados pundi menawi pangkur Bapak Sigit? Oh nggih. Kini tung yudha kenaka amengeti kamardikaning negeri negari Indonesia
panjang punjung makaten pocaping dalang nalikanira angringgit menika padha ingkang kapisan kula terasaken para pamidangan iku bebasan panyandra ingkang ngemot idamaning nagari panjangka adil lan makmur warata sanagara saking kita dumugi dusun dusun ayam tentram nirubida warga guyub sanagari padha tiga kati pundi kang tumadya was lumaksa dangu tekeng sapriki was ngantos puluhan taun Indonesia merdeka kapiwara tanggal 17 Agustus tahun 45 Soekarno Hatta sesule sesule wakiling bangsa biwaraken kamardikaning negeri aneng pegangsaan timur Jakarta tuk semono jam 10
Mardika gumrah Indonesia wis mandiri. Sampun kawan padha Nggih. Pilih nggih kinarya Ki Jumiran ngaso saun tawis nggih. Ngoten. Nika kepareng monggo sareng-sareng dipun taliti malih utawi dipun simak sejarah negeri Nuswantara Indonesia menika ingkang kala riyen saderengipun mardika menika bebile dipun wastani Nuswantara nggih. Lajeng sasampunipun merdeka dipun prayogaken dipun sarujuki dados nami Indonesia. Saking tembung Nuswantara menika wonten ingkang dipun kersakaken mbok pilih Bapak Haji. Tegesipun wonten tegesipun. Nuswantara menika katitik saking buminipun menika saestu ingkang gemah ripah sinawi tetanduran sami ijo royo-royo dadosaken para penjajah saking manca negari antawisipun Jepang, Belanda nggih. Nggih kula nate mireng ngendikanipun Hyang rumiyin menika Nuswantara menika saking tembung Nusa Antara. Dados Indonesia menika dumadi saking pinten-pinten nusa utawi pulo ingkang wonten antaranipun dados menika berpuluh-puluh pulo namun wonten let-letipun ngaten mbok pilih nggih antara menika wonten kalih bab ingkang kula aturaken lan niku wau nggih ya karana lemah subur nggih karana terjadi kedadosan saking pinten-pinten pulo lah menika lajeng dipun wastani Nusa Antara nggih. Ngaten leres Bapak sikit. Nggih, malah kepara menika kaya kolam susu kok. Nggih. Menika ben Kuswas nika Nusantara ben kaya kolam susu. Tegesipun senajan wis apa kok ya sekelingan nyanyi. Bukan lautan, hanya kolam susu. Ngaten menika. Menika karena kekayaan utawi kasugihane Nuswantara menika nggih ngoten menika nganti kayungyon para bangsa sanes gitu. Nggih. Lajeng wonten ing mriki Indonesia menika suwe banget ya dijajaki. Nggih. Pira 300 tahun tambah pira? 3,5 abad. 3,5 350 tahun. Nggih. Wiwit saking 1000 gangsal atus 906 cara awake dhewe nek taunipun. Nek ngelingi silsilah keluarga niku wis mbah apa kuwi wis canggah utek. Nggih, nggih. Bali anak meneh to wong mubeng mawon. Lan niku wae. Nah, kalau menika irah-irahanipun mengeti kamardikan cocok menika. Kalau wau menika mangkas kung omah kaya anggere desa ngadesa menika anggere longopan. Nggih. Lajeng wonten dalan mlebet ngoten. Lampu. Gebyar. Wah, jan teko gayeng sangat menika. Masihipun menika nggih badhe anu nggih mahargya mengeti dumuginipun dinten kamardikan menika. Nggih. Menika mujudaken raos syukuripun warga sak menika nggih Pak. Margi napa awake dhewe direwangi karo nenek moyang kanthi wutah getih nggih. Bondo priya ora diitung saiki awake dhewe mengko napa ya. Pados njagi. Nggih njagi karo memeriahkan nggih. Nika ora gelem ya ina diina gitu. Lamela ajeng masa akau kawula wonten padusan sami gumregah. Aku ora melu perang nek aku saiki arep randha yekti tresna karo bekti yo tak ngumbuke apa bendera pusaka ngibarke nggih ya ana sing pasang gendera merah putih dawane sak RT niku sak sekoki wah nggih mujudaken satunggaling syukur kalau wingi mbah niku wingi malam minggu niku
mlebet dusun putih Coro Gening ngungun setahun. Menapa menika Pak Haji? Wah, saking pojok mriku dugi mriku nu kaya gua niku. Napa lampune niku wis persis dienthok kaya wah iki arep mlebu gua nanti kula. Gua Kamardikan saiki. Kamardikan nggih. Sak dalan-dalan niku waduh iki jan ngerti saiki masyarakat Indonesia tekan desa-desa menika setunggaling raos syukur lajeng dipun maknani kanthi wontenipun pepaes utawi lajeng wonten menapa menika pentas-pentas budaya lan sanesipun menika tegesipun rasa syukur ingkang ketingal ingkang dipun pertandingan lucu-lucu ngaten nggih balap karung inggih bal-balan gusarung menika namung mbok pilih lajeng ing samangke menawi sampun dumugi wektalipun dipun aturaken ingkang baken raos syukuripun menika mboten lajeng namung ingkang tata lair ingkang ketingal namung ing batos menika lajeng kados pundi tumrap tiyang ingkang syukur menika dipun menapa dipun kados pundi kula anggenipun matur tegesipun dipun wujudaken utawi dipun lampahi kanthi bangun wilayahipun negeripun lan ugi saged nggih lan menika ingkang langkung utami saged napa nuwuhaken katentremaning keluarga tangga tepalih lan bebrayan agung ngaten dados niku mujudaken sampun raos syukur kalian para sepuh ingkang anggenipun gayone kula aturaken bondo be ora karana gek nyawa wis dimaca apa diudhokke nggih paribasan kan ngaten lajeng nek saiki kok awake dhewe ngerek memperingati kanthi wujude raos syukur niku werni-werni kala wau ana sing temamen ning garep pasawahe nggih ana sing temamen len didik putra-putrane ana sing temamen nggone napa nggih tegesipun nggih jumbuh kalian kewasisanipun piyambak-piyambak lan jumbuh kalian idamaning negari nggih ingkang sampun rinangkem wonten ing napa niku Mas kanca dasar niku lho. Nggih menika kan sampun dipun wujudaken sakmenika awake dhewe ngamalke apa sing tercantum dalam 5 pilar kala. Menawi Bapak Sigit sampun masang gendera menapa kemawon. Wah niku kathah kula mriki wis umbul-umbul negara pring. Mulai sing jejeg jebul bengkong. Nah entuk bengkong malah dadi lan apike. Mboten sah diaturke nek pringe le njaluk. Namung mekaten kamardikan pengetan kamardikan Indonesia menika estunipun mboten saged uwal saking utawi lepas saking setunggaling prastawa. Prastawa ing antawisipun negari bangsa Indonesia menika saderengipun durung merdika. Nggih. Ngantos dumugi merdika menika dipun tandai prastawa. Nggih menika ingkang dipun sebat proklamasi. Ngaten ya. Proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Dengan ini menyatakan bahwa apa mboten? Apa mboten? Menika wonten ing Pegangsaan Timur Jakarta tanggal 17 Agustus 1945 gangsal wonten ing gedung Pegangsaan Timur jamipun jam 10 siang. Nggih. Menika ingkang memandhangaken sinten menika? Insinyur Soekarno kalian Dr. Andes Muhammad Hatta ingkang karana piyayi kekalih menika minangka wujud menapa ngejawantah saking PPKI dados panitia persiapan kemerdekaan Republik Indonesia kanthi proklamasi.
Nek mboten klentu ngaten. Saking kasile Nggih. BPKI menika. Mumpung suarane kula gek gedhe iki tak Nggih, nggih. delok-delok. Nggih. Kami bangsa Indonesia. Dipun wiwitaken proklamasi ngaten. Proklamasi. Kami bangsa Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaan Indonesia. Swanten kok saged sami ageng nggih Oke, kados Pak. Pak Karno riyen nggih. Wah, nggih wong niku titisane kok. Hal-hal yang pemindahan kekuasaan dan lain-lain akan dilaksanakan dengan cara seksama Dan dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. sesingkat-singkatnya. Jakarta, Urek-urek-urek. Jakarta 17 Agustus 1945 atas nama bangsa Indonesia, Tertanda Soekarno, Insinyur Soekarno, Dr. Andes Muhammad Hatta. Niki ngaten Mas Jumiran, mboten mokal niki. Riyen kayak sekolah SMP apa SEPEK nggih. SEPEK biyen Indonesia SEPEK ana kewargaan negara niku bijine iki songo-songo terus. songo setengah. Nah, mestinipun menika lak njuk ora mung jug-jug ana proklamasi to. Nggih. Nah, mestinipun Betahaken perjuangan. proklamasi kuwi ling ngucape gampang. Nggih, lembut Ning gawe persiapan supaya nek wis proklamirkan kuwi engko bener-bener negara dadi negara. Karena wong tua-tua ki le damer memproklamirkan ngono kuwi ndadak ngancang-ngancang. Wiwit saking usaha pergerakan nasional. Nggih. Wiwit saking Budi Utomo, Nggih. wonten warni-warni ngantos dumugi Sumpah Pemuda lan sak piturutipun kanthi pacobin ingkang kapacoban ingkang warni-warni ing antawisipun tekane bangsa Jepang. Ngoten ya. Pacoban ingkang awrat sanget ning karana niat saha nawa itu bangsa Indonesia menika Merdeka. kantar kepengin merdeka, senajan kuwi diakali karo bangsa Jepang malah dadi perkosa. Saya semangat. Dadingan dados napa nggih pepacu utawa wis semangate makantar-kantar kaya ngopo sesuk nek awake dhewe wis merdeka bungae bangsa Nusantara. Iya. Nah, kepara ngilmune Jepang wonten ing bab menapa kemawon kalebet ngilmu militer menika ugi dipun sadap kalian Istilah dicatet bangsa ngono. Indonesia. Dicatet yo ditiru. Mrene wonten ing mriki menika karana kula kemutan bangsa Nusantara utami itu wonten ing tanah Jawi menika. Nggih. Nah, kok semanten anggenipun semua gladi peperangan niku ya tasih wedi kalian penjajah. Nah, Jan ngoten napa kok wedi? dipun terasaken menika Bapak Sigit kados pundi? Sakniki napa mangke? Samenika monggo. Oh, ketoke mangke mawon. Oh, ngaten. Nggih. Yen ngaten prayoginipun para kadang pamikanget sawetawis kasikeng nggih karena arum dalu kasikek rumiyin mangke sak sampunipun priwara Bapak Sigit badhe ngaturaken malih gayut kalian pengetan kamartikan. Sumangga priwara. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik mah, bisa jadi tuh penipuan loh. Loh tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu mah, hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya mah. Nah yang terakhir, cek dulu situs resmi kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah,
mulai sekarang hati-hati mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebarin. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar. Butuh ambulan untuk keadaan gawat darurat? Telepon aja ke 112. Bila terjadi keadaan gawat darurat seperti kebakaran, kecelakaan, tindak kriminal, terorisme, KDRT, pohon tumbang, kesalahan konstruksi yang mengakibatkan terganggunya aktivitas masyarakat, hubungi 112 untuk mendapatkan bantuan. Adanya hewan buas dan berbisa, bencana, serta keadaan gawat darurat lainnya, segera hubungi 112. Call Center 112 Kabupaten Magelang, siaga 24 jam dan gratis. Call Center 112 dapat diakses oleh semua operator tanpa menggunakan kode wilayah 0293. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Duh, piye iki? Lu, ora ana abang ora ana ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso toh, Bu? Ibu dilaporkan biaya berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Hai sahabat Gemilang, dalam rangka memeriahkan HUT RI ke-81, Perumda Air Tirta Gemilang Kabupaten Magelang memberikan penawaran hemat promo merdeka. Paket pemasangan baru hanya Rp1.199.000 dengan syarat dan ketentuan berlaku, serta gratis biaya balik nama bagi pelanggan lama. Biaya pemasangan baru dapat diangsur melalui PT BPR BKK Muntilan dan Bank Bapas 69. Syarat pendaftaran, fotokopi KTP, rekening air tetangga terdekat, nomor handphone aktif, biaya pendaftaran Rp50.000, materai tempel Rp10.000. Periode promo mulai tanggal 1 hingga 31 Agustus 2026. Yuk buruan daftar sebelum periodenya habis. Hubungi WhatsApp 0813 2200 2600 atau langsung datang ke kantor pelayanan Tirta Gemilang terdekat. Merdekakan rumahmu dari krisis air bersih. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Perumda Air Minum Tirta Gemilang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Gemilang. Kadang ingkang dalu menika saestu sampun kepareng nyawiji, kula aturaken sanget agunging panuwun nggih awit panjenengan saestu tansah nyawiji wonten ing kiaran arum dalu. Langkung-langkung kadang kula ingkang wonten ing Sempon menika Bapak Mijan sugeng dalu Pak Mijan. Mugi-mugi dalu menika midhangetaken kiaran arum dalu lan tansah kaparingan kesehatan. Nugi padatan panjenenganipun menika sok kintun-kintun tutip
disenggolke Pak Triyono, Pak Parwito ngaten. Kanthi menika sugeng dalu ugi Bapak Triyono wonten ing Sewukan, Bapak Parwito wonten ing Kalibening. Sugeng dalu lan kadang kula ingkang sampun sawetawis wedal mboten pinanggih saestunipun kangen menika Bapak Martono wonten ing Grugolan ugi dukun menika. Bapak Armadi wonten ing Selosari sugeng dalu para kadang. Kadang kula ingkang tansah mesti kula sebat-sebat menika Raka Mas Fahrudin wonten ing Sedayu. Sugeng dalu Mas Din. Sugeng nyawiji lan monggo serat WA-nipun dipun kintunaken mangke kersanipun boten kedalon ngaten nggih anggenipun maos. Kadang kula ingkang wonten ing Bandungan menika Bandungan Gondosuli. Mas Yarkoni sugeng dalu Pak Yar. Kados pundi wartosipun? Mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan nggih garwa putra wayah. Mugi tansah manggih kabagas warasan saha kabagian. Sugeng nyawiji lan sugeng midhangetaken. Kala mangsanipun monggo saged ngintunaken WA-nipun kala wau sampun kula aturaken. Panjenengan saged nutul nomor WA menika 081 578 968 utawi panjenengan saged madosi wonten ing kanal YouTube wonten ing Gemilang FM Official utawi wonten ing Radio Gemilang. Bapak Sikin mbok pilih kadang-kadang ingkang badhe pun ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan saha nyuwun agunging pangaksami katur para pamidanget ingkang sok asring nyerat WA ning lumantar WA-ne napa? Nggih. Pribadi. HP-nipun nomor kula. Nggih. Karena menika kula mboten becah. Dadi umpamanipun kados Pak Darsum, Pak Yami menika kok WA teng nomor kula ya ora tekan kene wong ora tak gawa. Dalu menika nggih. Nggih. Kula kados Pak Darsum matur nuwun sanget dengan ora tau telat karo Pak Yami san. Nggih, wonten ing Klumprit nggih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng dalu katur Pak Supar. Kelentengan. Wonten kembaran saha Mbah Yati wonten ing Karang. Nggih, nggih. Bapak Antonius Budi Harjo. Budiarjo. Bapak Antonius Budiarjo ingkang lenggah wonten ing Sambirembe Pakem ngaturaken sugeng dalu. Ugi Mbak Yu Mami. Mbak Yu Mami nggahipun wonten ing Cungkup Banyu Adem Serumbung. Oh, jebul iki ya radione yo anyar. Wingi cerita wonten Serumbung menika lajeng pinarak wonten dalemipun Pak Sukarjan menika. Nggih, wonten ing Cabean. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu ugi katur Bapak Sukarjan. Bapak Toyo wonten ing luar. Nggih, Merian. Merian nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Lajeng Pak Rehadi wonten ing Klodoran. Saha Mbah Kasbi juragane pancing, saha Pak Mantep ugi Klodoran juragane Degan Putih. Putih. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken saha putra swargi Galange Jaya Kandar. Pak Benda Suwarsono saha wonten ing Tingal menika nggih. Wonten ing Tingal Kilen saha Mas No Gareng. Ingkang ora tau lat ngantos malam Selasa siji kleng. Ngaten pripun Mbok menawi prayogi monggo Bapak Haji Sugiono. Nggih, kula ya tak nderek ya tak melu-melu. Ingkang sepisan kadang kula wonten ing Blangkunan nggih. Mas
Haryanto Tibyo. Oh nggih. Mungkin ndak salah aku jenglengket mau kok ora lek diceroke. Lajeng panjenengan sok kesupen kok. Nggih. Niku ndukun ana siji Mas Pardan nggih. Oh nggih. Mas Pardan lajeng ngilan malih wonten ing Putih Karanggading nggih. Sinten? Pak Kamto. Pak Kamto. Pak No, Pak Kue, Pak Mi. Lajeng wonten Bodo menika pepundhen kula ing Rondo sugeng midhangetaken. Lah menika wonten ing Pabelan menika Bapak Haji Abdul Fatah, lajeng Bapak Zubaidi, mugi kepareng mugi sok jingleng niku. Meneng-meneng ya aku wis tak jingleng aku ora dodosipun. Kasunyatan maca pas menika kathah sanget ingkang mirengaken ning anggenipun badhe kintun menika sok wedi-wedi nggih. Lajeng keluarga besar saking grup apa Gladi Pambiwara wonten ing Desa Congkrang lan ugi wonten ing Desa Tanjung ingkang nembe kemawon iki wonten ing Desa Nayu sedaya wau grup-grup Gladi MC ngaten nggih nggih MC Pamedar Sabdo Tuwin Panatacara nggih kula nderek bingah kula tetiga bilih panjenengan sedaya sampun kastu napa nggih nguri-uri budaya ing babagan basa Jawi ngaten nggih lho nggih nggih mugi mangke dipun intel utawi anu kadang sanesipun tegesipun Bapak Kaji Prayitna wonten ing Kejagan, Bapak Sarono Suresmi, Bapak Suresmi maudha budayanipun ingkang boten klantung bilih tanggal 16 menika ugi nderek ngegangaken swasana kamardikan kanthi kirab napa nggih kaprajuritan nggih. Oh. Kok tanggal 16 Bapak? Mboten 17-an. Niku dibon nih. Oh. Arak sadurunge tanggal 17 iki. 17 tanggal 17 kok sami nampi dawuh saking Pak Camat. Upacara. Oh. Bareng istilah arak-arak nek wong desa ngarani arak-arak. Ubarabir. Nah, menika namung wonten sekedhik nyuwun ngapunten Bapak Kulancang wonten peraturan nggih wonten anu nek arak-arak sampun ngantos piyayi kakung macak cara putri. Niku awisan agami nggih. Niku kula mboten terus mung kula ben prayoga ya sing pas wae ngoten mawon. Nggih. Nggih. Lah pun ngoten mawon karo yen ngaten ngamale mangke ndak dikelah karo anu Sambeng nggih. Nggih niku biasane so tak tinduni warga Sambeng wiwit sinten Pak Yamsi Garwa putra lan Bala Kuswanipun nabuh. Bala Kuswan nabuh. Nggih. Mugi kepareng jingleng wonten ing adicara arem dalu wekdal menika. Nuwun. Inggih, lajengipun ugi saestu ngaturaken agenging panuwun dhateng kadang kula ingkang wonten sedayu nggih ingkang nulis kacetha menika sampun ngintunaken seratanipun kula waos nggih Bapak Sipun. Sugeng dalu kadang kinasih sik ngangeni. Nah menika ing antawisipun Bapak Haji Sugiono, Bapak Sigit Widodo, Bapak Jumiran minangka jejering pangarsa Macapat Badranaya. Sang pamomong sedulur kathah. Waduh. Iki menika pancen pinter gawe ukara kok. Muga-muga wonten ing Macapat niki kathah gina manfaate. Amin. Matur nuwun nggih Mas Farodin, saestu kula sampun boten badhe tida-tida malih, mesti panjenenganipun menika saben-saben tansah ngatosaken lan saestunipun kula ingkang rumaos kirang menika piyambakipun kok ora tahu kala mangsa niki mbok ya paring panyaruwe
kuwi iki tembange ora apik, sik bener iki ngene iki, ngoten lajeng maringi conto ngaten tak. Ning kula ya arep ngirimi piyayi sedayu lho. Nggih, sinten? Kagem Pak Kerto. Niku mboten tuku kertas. Pak Kerto nang sedayu ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Menika saking Bapak Sigit ngaten nggih. Salajengipun Mbok pilih kala wau sampun dipun aturaken Bapak Sigit sampun dumugi padha sekawan dipun terasaken Mbok pilih Bapak Haji badhe nyobi monggo. Boleh. Menawi sekinten prayogi namung menawi mboten nggih monggo. Nyobi napa niki? Nggih siar pangkur ingkang padha gangsal. Padha gangsal ndak iso. Dipun cobi. Lalang aku suara. Nyobi nggih. Nek ra bener ya mangke benake. Mekaten ingkang dumadya dosa mono mula bukaning negeri saking Katalikung mboten katalingkung. Katalikung nggih. Katalikung. Cinacah londo Jepang 300 lan 3,5 tahun kati pundi raos sing pias upama sira ngalami Teras. Ya, teras. Tuhu kang pebantenira kangge gawuh kamardikaning negeri pondo jiwa tanpinetung jahat sengsaranira larang kukuh larang sandang kedahulu datan tentrem gesangira kahanan lining put ajri. Terus nggih Pak. Nggih pun telasaken. Lah seni. Nyata geng labuh. Labuhannya. Nyata geng labuhira. Pejuang nggih bekti mring negeri rila leka ing kalbu tangekang pringgabaya mung sawiji murih saged nyoginayo nangge mardikaning praja mardika mandiring diri. Ya, monggo kantos tunggal menika dipun telasaken boten sak kesesa. Karang wis suwe ra taun ya dadi grogi ya. Mugi rakyat Indonesia kaki galan kersa mendhet palupi tekad luwih gregetipun pejuang yang pahlawan budi luhur sepi pamrih sarta jujur
rame gawe yang semangat tanpa pekat guyub nyawiji. Samenika Bapak Sigit ngaturaken kados pundi terasipun kala wau sak sampinipun Soekarno Hatta menika memproklamirkan wonten ing Pegangsaan Timur salajengipun kados pundi menika terasipun. Kados para pemuda saha para arsitek kamardikan. Tahu iki arsitek mergo ya panjenengan kuwi sing sekolah dhisik garap. Kasunyatan sak sampunipun dipun proklamirkan kamardikan menika njuk ora dadi saya enteng. Jebul menika wonten resiko-resikonipun, tantanganipun. Menika dipun sebataken wonten ing pada ingkang kaping gangsal napa ping 6 menika jebul malah menika kathah bantenipun. Oh. Kita nek saderenge proklamasi lak bantene malah sethithik. Mongko dipun sebat-sebat sampun merdika. Sampun merdika jebul kathah bantenipun kathah menapa kawontenan ingkang damel rakyat menika miris. Wedi. Nek bar maghrib ora ana sing wani metu. Nah, menika. Nggih, menika nggih. Pancen kasunyatan amargi napa niki pepulihe. Nggih. Pepulihe masyarakat menika ingkang dipun jajah menika wingi senajan wis saiki wis merdeka ning pepuling ya jiwa raga. Namung kejawi pepulih mbok bilih mila wonten ingkang njalari menapa sebabipun menika kados pundi Bapak? Nggih, menika wonten cartan bilih para pemuda Indonesia menika senajan wonten tantangan saha risiko-risiko menika sampun siap, sampun siaga saeka kabeh menika badhe ngrampungi sedaya perkawis-perkawis ingkang dados sesendu tumrap kamardikan bangsa Indonesia. Nah, oke diproklamasi gek pirang sasi gek rong sasi. Lah Agustus nggih nek proklamasi. Agustus, September, Oktober. Wonten gerakan sasi tanggal 17 Oktober menika sekutu. Paling agung-agung menika dumugi wonten ing Semarang. Dumugi. Menika tujuanipun saya senika. Tujuanipun menika badhe ngluaraken narapidana tahanan-tahanan saking bangsa Eropa ingkang dipun tahan dening Jepang. Oh, nggih. Terus Jepang menika mlayu ning tahanan tetep wonten. Nah, wonten pundi tahananipun menika wonten ing Ambarawa kalian wonten ing Magelang. Oh, nggih. Miturut pelanggaran Dewan Keamanan PBB menika nek ngono kuwi kudu izin karo pemerintah ingkang sasimungan panguwaos wonten ing mriku. Ayo anu ya manut nyuwun izin rumiyin dumateng Gubernur Jawa Tengah. Nggih. Menika nalika semanten ingkang madhep gubernur Mr. Wongsonegoro. Nah, karena menika tujuanipun sae dening Gubernur Jawa Tengah menika dipun lilani, dipun ijini. Semangga wong ora mrungo nek ora mok jikuk ya dadi beban. Amatani bendina nggih ta? Nggih, leres. Ning jebul sekutu menika dipun boncengi kalian nikah. Nikah menapa? Nikah. NICA. Menapa menika? Nederland. Nggih. Indis Civil Kultur. Wih lah, Londo meneh. Nanu kuwi kok jenengane apik temen. Londo meneh. Londo sing arep kepengin merintah melih wonten ing Bali melih ya sing Bali njajah meneh ngoten ya. Nah. Dene nikah menika asunipun ya pancen dipun parengaken
ngluwari tahanan-tahanan menika ning jebul Sulaya. Sulaya niku pripun? Kados pundi? Kudune ngluwarke tahanan prajurit-prajurit Jepang Dadi Londo ingkang dipun tahan. Jebul malah menika dipun kirimi perangkat-perangkat militer. Disenjata. Saha bedil-bedil lan bom mriyem lan sak piturutipun menika kangge pikuat anggenipun badhe nguasani malih bumi Nusantara. Oh, ngaten. Ngaten. Lah ketahe bener to. Nggih. Nanti pemuda Indonesia mboten narimakaken. Tor ya wis sami presa nggih. Pemuda-pemuda Indonesia ingkang nalika persiapan kemerdekaan menika dados peta saha heho. Lajeng gabung dados TKR. Tentara Keamanan Rakyat. Nggih. Tentara Keamanan Rakyat mboten narimakaken. Lajeng wis pokoke dipun usir. Wes resikone mati ora apa-apa. Mila jaman menika lajeng wonten ing Barawa saha Magelang dipun serang kalian pemuda Indonesia ingkang tergabung wonten ing TKR, Tentara Keamanan Rakyat. Kathah bantenipun ugi nggih. Ingkang dipimpin kalian Letnan Kolonel Sarbini nalika semanten ingkang Magelang. Dene ingkang Barawa dipun pimpin kalian Kolonel Surya Sumpena. Londo kalah, Pak. Nggih. Kalah karo pemuda Indonesia. Monggo kono bedile luwih gedhe. Nggih. Ning pemuda Indonesia TKT ugi langkung ageng. Bayane wanenipun menika ingkang ngedap-edapi. Nggih. Bayanipun saha ingkang nyengkuyung ugi kathah sanget. Nggih. Menawi Londo menika sangune wis dikaleng-kaleng roti. Nek TKR ora duwe sangu wong nalika semanten urung oleh bayar. Nggih. Dados kula aturaken Tentara Keamanan Rakyat nalika semanten dereng pikantuk bayar kejaba mengoleh beras karo lenga merdeka. Niku kula ngertos ngaten wong diceritani bapak. Nggih. Ngaten. Lajeng karana nawa itu ingkang ageng saha cita-cita ingkang luhur Londo kalah. Awan lajeng wajar wonten ing Semarang. Semarang wis diadang. Nggih mila wonten Barawa sami wonten ana montor mebur dipasang to. Palagan. Nggih. Lajeng kinarya pepenget nggih. Nggih, lajeng kam militeripun ugi suwe-suwe rusak. Ini saiki dibangun meneh, nek mlebu rono bayar 10.000. Menika ingkang dipun wonten museumipun sepur nggih mriku. Laras. Lajeng ingkang wonten Magelang menika dumunung wonten ing dumunung Watuk Rumiyin. Kula tak Watuk Rumiyin. Dipun terasaken nggih. Para kadang samenika dipun terasaken sekaripun dandang gula. Dandang gendis. Nggih. Bapak badhe nyobi dandang gulanipun? Dereng kelingan. Oh, ngaten. Nggih, sugeng dalu lan sugeng nyobi, sugeng midhangetaken para kadang kula aturaken sekaripun dandang gula. Kang wigati genira mengeti kamartikan RI saben warsa dados padatan wae
Dayanono ing kalbu emot eling sejarah nguni rikala kamartikan durung kakayo sarta sawus nyamartika lelimbangan tumrap ingkang sami uning pait getiring jaman kang kalimrah jroning amengeti kamartikan kanthi suka-suka sesarengan rame-rame pundi papan tinemu gelar seni maneka warni sarta maneka lomba memajang tan kantun kita tumugi ning desa tinan rageng pepajangan sarwa asri umbul-umbul kapura kang makatan wis dadya tradisi saben warsa tansah linampahan minangka tandha syukure dateng Allah
kumbira rinten klawan dalu ananging lamun purna wangsul tanno tapet kangnya tanno tapet kang dayani greget bangun kantun setunggal podo kula telasaken nggih Bapak Haji. Jangkepe wektalipun nggih. Kanthi emot mula buka ngoni tumati kamartikan praja tarwen among amar kini raos kuyup lan rukun trengkis rai meren den dohi noratiya tiniya manunggal aku yop payo negara ditata sesarengan sagung rakyat golong kilik sarta tansah inggih menika padha dandang kula menika sampun mardika nggih. Nggih. Menika nyariosaken masyarakat rakyat Indonesia gerek seneng-seneng kanthi kasunyatan wonten ing titi wedal menika kados sampun dipun andharaken wonten ngajeng wau per desa, per kampung, per RT nggih. Menika sami ngawontenaken lomba-lomba napa? Kok lomba-lomba nggih. Patemboyo nggih. Lajeng sami napa nggih? Suka parisuka. Katitik wonten sak margi-margi menika menawi dalu menika sampun gebyar lampu nggih. Menika dipun tingkasaken wonten mriki sami masang umbul-umbul, gapura lan sanes-sanesipun. Nah, menika nilaaken bilih matur nuwunipun bangsa Indonesia anggenipun mujudaken kanthi tata lahir menika
dipun ya anake lomba-lomba do masang lampu, masang gendera, masang wonten mriki namung kok wonten menika seratan ingkang nyariosaken namung emanipun sakbibaripun ngawontenaken suka parisuka menika kok lajeng boten wonten tabetipun. Lah ingkang gayut kalian kados pundi ngisi kamardikan menika ngoten lho Bapak Haji. Menika nganu nggih biasane sing ingkang dipun kajengaken yang suci menika mbok iya bar suka-suka kepiye le suka-suka mau nggih. Upamane ngisi kamardikan kala wau sing petani ya digrengsengke le tetanen, sing pengusaha sing para kiai ya digrengsengke le apa dakwah nggih. Lajeng dipun tingkataken bali wis keluarganipun dipun tata ingkang saestu. Ya saiki wis merdeka. Aja dumah wis merdeka ki yo sak karepe dhewe aja ning tegesipun karena sampun merdeka lajeng para generasi penerus klebet kula panjenengan menika lajeng supados njagi ngrimat lajeng nerasaken kados pundi ingkang dados cita-citanipun para pengajeng jaman rumiyin. Menika tegesipun ingkang gayut kalian wewangunan gemah ripah loh jinawi kegayuane para luhur nggih para pangarsa ingkang rumiyin kados dene Pak Karno, Pak Hatta lan sanes-sanesipun menika sesuk nek merdeka ki kudu ngene kan nggih. Lah aja ngasih awake dhewe nglerake karo gegayuane para sepuh nggih, para swara sing napa wingi iso ndadekke merdekane. Nggih, menawi Bapak Sikit langjenipun ngendika menika bagaimana mengimplementasikan. Waduh, implementasikan niku artine napa niku? Tegesipun anggenipun badhe menindaklanjuti kamardikan menika niku apa ya menuju arti silinggang apa terus mengarep pendak taun nganake rame-rame menapa kados pundi menika rak dados wonten ing seratan ngaten menika. Nggih menika kesane Mbah Sudi aja ming pendak nek arep mengeti yo do rame-rame rampung wis ora ana tilase apa-apa. Tilase ya kepara neda gendera wae njuk nganu sak geleme dhewe ora ditata ora diatur kamera tujuanipun monggo salajengipun paling boten awakipun piyambak niku nata bali wis maneh. Nggih. Sing ben tumata wis merdeka, sing guyub sing rukun karo warga keluarga. Ben iso sentosa maneh. Aja nganti awake iki kelebunan kesusupan musuh dalam arti sing arep jajah meneh iki aja ngasih teko ning kene. Kasunyatan niku wau sak sampun merdeka ya ana Sumpah Pemuda dan sanes-sanesipun mujudaken tuladha kanthi awakipun piyambak grengsengi para anem jaman rumiyin nggih. Nika patut dipun tuladhani. Kados dene saniki pemuda ora kon perang ya priye carane mbangun desane. Nggih. Bangun desane dikatonke desane iki ben iso gemah ripah ayem tentrem ki kepriye. Awakipun piyambak wis wong tuwa ki anane mung tuturi karo sing generasi muda. Generasi muda nek ketok karo ya wong tuwa wajib benerke, nek ora maju ya wajib nek cara wong desa dikitik ngoten lho. Dikitik niku mboten maksude ora njuk jikoke pecun ya dikitik di. Yen ngaten menika kok kula lajeng gadahi pengangen-angen yen ngono wong kuwi pancen luwih becik yen ngerti sejarah. Ngaten nggih Bapak Haji. Sak mboten-mbotenipun tiyang menika menawi mangertos dhateng sejarah. Nggih menika sakmenika gandeng ingkang dipun rembak niku sejarah kemerdekaan menika lajeng mangertos jebul kaya ngono kuwi rekasane jaman semono ling rebut cengkremaning londo jaman semanten ngantos sakmenika merdeka. Menika lajeng nggih leres wonten pangandikan awake dhewe kudu eling lan waspada. Eling sejarah awake dhewe kepriye iso merdeka nggih. Aja muni biyen ya biyen saiki niku ya
urusane sing kok apa namung mbok bilih menawi lare-lare sak menika tasih wonten kepara kathah ingkang boten mangertos cariyosipun utawi sejarah kamardikan menika Bapak Adi. Nang sakniki biyen urusane biyen. Terus menawi sak menika kok terus rame-rame ayo wis ngertine iki saiki pitulasan berarti. Boten mangertos kok iso dadi ana pengetan pitulasan utawa kamardikan ki mula bukane piye rak mboten mangertos kados ngaten. Nanging mboten ngamung-ngaten nggih kasunyatan kula nggih rahasia Mbak sak menika boten ketang mung setahun pisan. Nggih. Menika menawi pas nglaresi tanggal malem 17 menika kepara wiwit RT RW dumugi desa. Menika samya napa istilah tirakatan. Ya. Tirakatan nggih warna-warni niku ana sing diisi pengetahuan sejarah kemerdekaan, ana sing diisi kirim donga kanggo para pahlawan sing gugur ngoten ta ya. Lajeng nggih warni-warni. Nggih. Niku maksude ya nang kono mang yo tirakatan yo iki nek tirakatan kok mung dadak nganggo mangan-mangan. Lah niku mujudaken syukuripun nggih. Namung nyuwun pangapunten Bapak Haji saestunipun mbok bilih tasih kathah sanget ingkang badhe dipun rembag jumbuh kalian ingkang senerat wonten ing buku menika namung karana wekdalipun kok winatah sanget para sutresna saestu winatesing wekdal arum dalu mbok bilih namung cekap semanten rumiyin giaran arum dalu ing wekdal menika semantena mbok bilih kula tetiga kala wau anggenipun ngaturaken gayut kalian pengetan kamardikan kok kathah ingkang sisip menika nggih awit kiranging pangertosanipun kula tetiga anggenipun pados ngilmi lan pangajabipun senajan namung sekedhik menika saged dados pamecut monggo kados pundi tumrap bebrayan anggenipun badhe ngisi kamardikan murih jumbuh kalian idam-idamanipun para pejuang ingkang sampun ngrumini gugur wonten ing paprangan ngrebut kamardikan. Kula tetiga nyuwun pamit sepisan malih sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Kinarya mungkasi sekar pangkur kula aturaken. Prakadang lan prasutresna sing wekdal maca pat nanggih pinupos kya nyuwun mungkur nganggono kunging lepat wicara sastra pesolan unggah-ungguh nyuwun kunging pangeksama anto wilasaning Gusti. Cekap semanten para sutresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi tansah manggih kawilujengan saged pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun budaya Jawa muga-muga bisa tansah lana kepara bisa saya ngrembaka langkung-langkung maca pat mugi saged tansah ngawiyat nuwun matur nuwun.